Betul. Sabendino mong alamon suning sepi sepi sepon iya iyo ampohatan sangat gulung wawayangan kutipan mong ayo piye mas, malah udan ki piye? Oh, udan toh. Yo. Monggo nimas katresnanku. Bebasane kan bisa tenoko. Bendino mong ngalamon sruning sepi sepi sepon among tan sahat dulu bawa yang anamu Bapak Sandi.
banake jiwo lan roko. Aku sambut mas. Aku rapal. Apa nih ki? Apa toh?